Sing gagal nih awake dhewe dadi wong apik khirsu ala dunya, awake dhewe rakus karo donya. Ya ora? Ana wong entuk nikmat, nek iso iki aja wong iki, nek iso aku. Wong iki nek iso aku. Rakus. Apa-apa arep disikat, ning omah wis duwe rambutan, roh rambutane tanggane mangklung disikat. Geragas, paham? Ning omah wis duwe bojo, nyuluh bojone tanggane. Lah. Wong e teko. Kon rene ya jotosane ndase. Rung tau diantemi ansor apa piye. Lah iya gitu Pak Haji. Gayane bengi-bengi metu ning ndi to ya nyuluh kodhok. Bakno kodhok briwok. Cah wah Pak kampleng iki kene kok malah. Aja kaya ngono, dadi garangan ya garangan ning aja sampe tolol ngono kuwi. Kuwi sing dadekne kowe mari kuwi sambat ning Gusti. Kula niku pengen dadi wong apik pripun to Gus? Kula niku mboten apik. Lah kelakuanmu mangga kaya ngono. Kowe terlalu gragas kok. Ning omah cempaki barang ya cek nyuluh kono kene nyuluh kaya kene. Manukmu jenise kobra.